Minggir ini karo sapa? Rombongan karo sapa? Gak merahmu bingung karo aku kok. Kowe nek mobil sapa? Mobilku to. Lah bensinnya 50 bre. Dimana yang sapa semana? Bensinnya 50 bre. Saya tahu kene, ini mangan mahal ya. Saya tahu, betul. Mau balik bocor selawe lu. Bocor ini memang seperti rembok, dek rembok. Ingatannya panggung. Berarti nggak pas dong. Satu Mas Wahyu Sobret Singobil Tirpani. Pengrawit saking Jawi, tulang dari Pinang, datang panggung. Khususnya tua nyompet, pancak, kumpul wong. Halo, selo. Saking Mas Wahyu Sobret. Matur suwun sangat kula, Pak. Matur suwun. Selo. Inggih disangoni kudune didongakne sing apik se. Semoga Mbak Mas sehat selalu, rezekinya tambah kata. Amin. Semoga ben duwe mobil Alphard apa Innova Kijang apa Panther ngono. Ya amin. Ya wis apik dongane. Ayo Pi. Yo. Iki nggih enek sing nyumbang arepan iki. Yo, Kang. Iki.
Panggilan masih dek bola tri binarak dan yakin dong. Lo sewu mas berapa sampun lola? Iya mas, monggo mas. Iya. Langsung dibuat Siko Biro Dosa Serang Los monggo. Tak omongi, kowe aja ngawur nek iso ngawur ae. Nek iso ngene iki, Ora apa-apa. Kayak iki ade waktune iki wis mepet. Oh iya, ya wis leno ki gede. Barongan ya wis leno ya. singo barong. Ya, yo. Monggo singa bareng ditampilne. Yo.